Halo Lur, iki aku mubeng-mubeng meneh Lur. Iki aku start saka lapangan Sri Hardono Pundong. Nah, iki aku mubeng-mubeng ning daerah kene iki kok ketok jalan Imogiri Siluk ya Lur ya. Iki aku arah ngetan iki Lur. Pokoknya menikmati suasana desa di wilayah Pundong. Nah, iki Lur. Iki aku arah ngetan situasi daerah kene iki jan asri tenan Lur kene iki daerahe suasanane asri pemandangane ya istimewa kene iki Lur. Iki persawahan-persawahan melewati jalur desa yang asri iki Lur. Iki engko aku nglewati kampung endi wae aku ora apal Lur. Iki aku ming pas mubeng-mubeng. Nah, iki engko tembuse ketuk jalan Siluk Imogiri sanding SMP pira ya Lur kae. Engko pokoke diikuti wae Lur iki. Ya iki wis mentok ngetan iki. Ya aku njuk ngalor ngene iki Lur. Nah, kene njuk ngalor iki. Mengikuti jalur iki Lur. Iki nek ngalor terus lurus engko iso jedule Canden, yo iso jedul Prampatan Sumber Agung kono Lur. Tapi iki engko aku ning ngarep kono kae engko aku ambil nganan Lur. Ambil nganan mengikuti jalur aspal. Iki situasi di wilayah Pundong iki kok ngene Lur. Jan asri pemandangane. Ning kene persawahan-persawahan yo isih akeh Lur, ijo royo-royo iki Lur suasanane. Iki gambar iki tak ambil ning wektu siang ya Lur ya kurang luwih jam 11 antara jam 11 jam 12-an. Nah, iki situasine kaya ngene iki kahanane iki sawah-sawahe. Nah, iki aku belok kanan ngene iki Lur. Nah, iki belok kanan mengikuti jalur kampung iki. Nah, iki jalane jan alus. Iki nganan Lur iki. Iki aku nek ra bingung lek ngarane iki mlaku ngetan iki Lur. Wong iki kahanane iki situasi jalan desa. Kayak jan asri banget ya. Selalu waspada. Hati-hati lihat kanan kiri ya Lur. Nek sempom arep nyelip. Arep nyelip ki kudu ndelok kanan kiri ning jalur kampung le numpak sak madya wae. Situasine jan asri banget ya Lur. Ning wilayah Pundong. Iki nek kampunge mlebu kampung endi wae aku ora begitu apa Lur daerah kene iki. Ming dalan-dalane kene iki ya akeh sithike rada ngerti. Nah, iki aku melewati jalur aspal kene iki Lur. Nah, melewati kene iki mlebu kampung ngono kuwi. Nah, engko nek wis delok meneh njuk nganan kuwi Lur. Engko wis ketuk jembatan kali Opak. Dusun Paten. Nah, iki seluruhan ning kampung-kampung ngene iki Lur. Nah, engko ning ngarep kono kuwi aku ya mlebu ning dalan cilik Lur. Nah, ning dalan cilik ning kampunge wong. Engko langsung jedule jembatan ngendi ya Lur kae engko. Aku ora ngerti Lur, tapi kaline ketoke kali Opak nek ra kleru. Engko ning ngarep kono kuwi aku nganan Lur. Iki aku mlaku ngalor Lur nek ra bingung. Lha iku ngarani nah iki ngarep kene iki aku ambil nganan ya Lur ya. Ambil nganan. Nah, iki ambil nganan ngene iki. Ning ngarep kono iki ketemu jembatan. Nah, jembatan cilik Lur.
Nah, iki dalane ngene iki jalur kampung iki lur, iki blusukan turut kampung iki mlebu kampung endi aku ya ora ngerti kene iki lur. Daerah kene iki tapi wilayah iki isih Pundong iki lur. Nah, iki jalure wis pokoke nek liwat kene hati-hati ya lur ya. Iki wis pokoke alon-alon wae. Nah, iki ndalah ana truk liwat. Nah, kudu ngalah iki alon-alon. Nah, oke, iki sebelah kanan ngono iki kali lur, kali opak. Nah, iki isih wilayah Pundong. Wis alon-alon iki ning mulai ning jalur gede. Nah, jembatan ini menghubungkan antara Pundong karo Imogiri. Nah, iki bar jembatan ngene iki mlebune wis masuk wilayah Imogiri lho iki nek ra kleru iki lur. Iki aku sih lurus wae arah ngetan iki. Nah, aku ra bingung ya lur ya, iki perasaanku soalnya iki arah ngetan. Nah, iki kahanan jalan kampungnya halus kan iki lur, iki ning wilayah Bantul Selatan. Iki engko ning ngarep ngono kuwi engko jedule Jalan Siluk Imogiri. Nah, iki kahanan kampung yang sangat asri di wilayah Bantul Selatan. Woe jan jis daerah kene iki persawahan ya sih ijo royo-royo. Woe pemandangane ya perbukitan-perbukitan ya lho ning daerah kene iki. Dan woe ning daerah Bantul Selatan iki memanjakan mata yang suka keindahan alam tentunya. Ini ning wisata pedesaan ngene iki pokoke ya jadi sini lho sing biasa urip ning tengah perkotaan dolan-dolan ning desa niki rasane jan anyep pokoke situasine asri marai pengen berkehidupan di desa tapi apa daya karena orang duwe lahan ning daerah kene. Nah, dadine ya mung cukup iso dolan-dolan ngene iki wae ora perlu manggon ning daerah kene. Nah, ning sesuk seperti nek iso ndek rezeki satu lemah daerah pedesaan ngene iki iso digawe omah sangat asri lho iki tentune. Nah, iki wis ketok Jalan Siluk Imogiri ini lur. Iki kowe nek ngiri ketok Imogiri, nek nganan ketok Siluk. Iki aku lurus arep ning arah Sri Harjo atau Sri Keminut. Nah, kuwi lur. Iki jalane aku lurus kene iki. Nah, wis cukup semene wae lho rek nduduke rute mau saka Pundong Sri Hardono lapangan iki ketok ning arah jalan ngendi ning Sri Harjo dilanjut besok lagi ya lho ya matur nuwun.